Era Sayyidina Umar, era Sayyidina Utsman, Ali, itu juga ngalami orang-orang yang ekstrim. Misalnya begini, saya contohkan korban-korban ekstrim yang real. Sayyidina Ali itu masyhur, dia punya musuh besar namanya Muawiyah. Karena permusuhan ini tidak bisa dihindari. Jadi kalau dalam fikih Islam ini, anak-anak saya ajari fikih. Kalau orang mukmin membunuh orang mukmin itu hukumnya dosa besar apa kecil? Besar. Itu di bab qisas. Tapi orang fikih itu unik. Di fikih itu ada kitab siyar namanya. Di Taqrib ada kitab siyar. Dan di situ ada penjelasan من قتل دون ماله فهو شهيد. Orang yang dibunuh karena membela hartanya atau keluarganya, itu dia mati syahid. Kalau dia posisi membunuh, maka malingnya atau penjahatnya مهدر دمه. Gak punya hak nuntut qisas karena dia anggap gak ada artinya darah. Nah, sekarang begini, suatu saat ada garong ke rumah Anda, ingin membunuh Anda karena ingin mengambil harta Anda. Anda ingin ingat status mukminnya atau status garongnya? Terus kamu mau dibunuh diam aja. Saya tidak mau membunuh orang apa? Mukmin atau membunuh orang muslim. Nah, kesulitan yang dialami Sayyidina Ali seperti itu. Orang-orang Khawarij cara berpikir enggak, Ali ku geblek. Wong mukmin kok pengen mateni mukmin. Muawiyah ya geblek pisan. Wong mukmin kok pengen mateni orang. Padahal suasana sudah kacau. Ketika seorang penjahat mau membunuh yang punya rumah dan yang punya rumah ingin membunuh penjahat, itu namanya mukmin bentrok sama orang mukmin. Apa orang benar صاحب الحق ingin mempertahankan haknya? Tidak, sampai saya tanya. Itu صاحب الحق, yaitu yang punya rumah, ingin mempertahankan haknya. Meskipun dalam duel ini kadang terjadi pembunuhan. Nah, di sini ini ya ulama ahli sunnah menyebut masalah ijtihadiyah. Kelompoknya Sayyidina Ali mempertahankan nyawanya meskipun dengan cara membunuh pasukan Muawiyah. Pasukan Muawiyah juga mempertahankan nyawanya meskipun harus membunuh pasukan Ali. Zaman itu susahnya ijtihad seperti itu. Tapi orang Khawarij cara berpikir enggak, ini biang keladi masalah itu Ali sama Muawiyah. Mereka malah rapat, ya sudah, dua-duanya bunuh saja. Ya masyhur tuh, akhirnya Sayyidina Ali dibunuh oleh orang Khawarij. Makanya ini penting ya, pentingnya ngaji seperti ini. Jadi kamu harus dilatih berpikir nubuah. Ya dilatih berpikir apa? Nubuah, disebut العلماء ورثة. Meskipun dengan cara yang ekstrim, tapi pikirannya saja, jangan perilakunya. Saya punya contoh sekian sekian kasus, sekian tragedi. Misalnya begini, saya itu dulu punya teman, dia soleh, bisa baca Fathul Mu'in. Dia itu janggal, bilang sama saya, "Gus, tidak biasanya Rasulullah itu agak-agak nyindir orang fakir. Ini kok ada hadis كاد الفقر أن يكون كفرا." Bahwa kefakiran itu mendekati apa? Kekufuran. Dia itu aneh, aneh sekali. Biasanya enggak biasanya Rasulullah kritik seperti itu. Walhasil ini singkat cerita, anak ini ngalami satu trauma. Dia itu miskin. Gara-gara miskin gitu jadi buruhnya orang non muslim. Dan sering disuruh nganter majikannya itu ke tempat-tempat lokalisasi. Dia mulai mikir, ini gara-gara fakir saya harus nganter orang ke lokalisasi. Mulai ingat dia, sodako Rasulullah, ini gara-gara fakir saya jadi pengantar orang ke lokalisasi. Suatu saat majikannya itu benar-benar bangkrut. Malah tidak disuruh nganter. Pokoknya carikan yang cantik, bawa sini. Pusing. Nah, dia akhirnya walhasil lari terus keluar. Terus dia cerita betapa ekstrimnya fakir sehingga gara-gara fakir saya harus jadi penolong orang yang mau apa, Mak? Anda boleh berpikir ekstrim, tapi ekstrim dalam melawan kemungkaran itu tadi. Saya nggak boleh jadi fakir. Tapi takutnya fakir yang nanti jadi alat kemak. Imam Ghazali juga punya contoh seperti itu. Imam Ghazali pernah marah besar ketika tren di Baghdad itu orang belajar fikih semua. حتى لا يكون ثم طبيب إلا من أهل الذمة kata beliau. Sampai di Baghdad itu tidak ada dokter kecuali orang kafir dhimmah. Akhirnya kalau ada ulama sakit, saya masih ingat pas kecil. Kalau ada ulama sakit itu tidak boleh dibawa ke rumah sakit. Takutnya ketemu dokter muslim, non muslim malah disuntik langsung apa? Mati. Akhirnya ulama saat itu berfatwa, orang Islam harus ada yang jadi dokter. Banyaklah gus-gus yang sekolah ke dokter. Yang masyhur ya seperti Sahal itu, Sahal bin Abdul Fatah. Itu dulu putranya Ki Fatah yang menolong Pak Mahfud saat sembunyi. Saking idolakannya Mbah Sahal, anaknya dinamakan Sahal, tapi dia jadi dokter spesialis bedah. Begitu seterusnya urusan negara. Dulu itu orang jabat itu tidak boleh karena jabat itu dekat dengan syubhat, dekat dengan haram. Tapi gara-gara pejabatnya non muslim, kalau bikin aturan ya ala non muslim. Ulama akhirnya sadar, andekan kita yang jabat pasti tidak seperti itu. Bisa bikin perda ini, bisa bikin pelaturan begini yang menguntungkan Islam. Nah, jadilah banyak pejabat yang sekarang muslim. Tempat-tempat maksiat di abrik sama Satpol PP macam-macam. Kita untung. Tapi kalau orang-orang Khawarij pikirannya pokoknya pejabat itu dekat dengan haram, dekat dengan syubhat. Padahal dengan kita jabat bisa bikin perda atau apa yang menguntungkan nopo? Islam. Kemudian menjadi masalah baru secara fikih. Ini adik-adik dengerin biar kulino senam fikih. Kalau caleg soleh, misalnya Mas Nadif nyaleg, ini tadi tak guyoni, mau jadi bupati ndak, kalau ya mau saya dukung. Jadi misalnya gini ya, Zaid sama Bakar, misalnya Bakar itu orang soleh, mau jadi calon lurah. Dia tahu kalau dia lurahnya kampung lebih baik. Kalau yang jadi ini Zaid, itu kampung itu rusak karena dia suka dugem, suka macam-macam. Kemudian Zaid ini pasti jadi karena beli suara. Misalnya per kepala itu dibeli 50 ribu. Bakar ini kalau nggak beli suara kalah. Padahal dengan kalahnya Bakar artinya kemenangan kemungkaran. Itu zaman era Fathul Mu'in, muridnya Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar muridnya Abu Zakaria Al Ansori itu fatwa. Yang soleh ini wajib beli suara, bukan boleh, wajib beli suara. Tapi ini namanya tidak nyuap, perlu dicatat. Ini namanya tidak nyuap. Jadi tidak bisa kamu kaitkan misalnya الراشي والمرتشي في النار. Yang nyuap maupun yang menerima suap adalah sama-sama di neraka. Tidak bisa seperti itu. Karena logikanya dibalik. Sekarang Bakar ini beli suara itu untuk membeli kebenaran. Untuk mengawal kebenaran. Zaid beli suara untuk menopang kebatilan. Berarti namanya Bakar ini penyuap atau pembeli kebenaran? Pembeli kebenaran. Harus dibedakan. Nah, ini pentingnya ulama. Memang nyatanya seperti itu. Yang dikatakan nyuap, riswah itu adalah membayar uang لإبطال الحق untuk membatalkan kebenaran atau membenarkan kebatilan, itu namanya nyuap. Tapi kalau mengeluarkan uang untuk menghakkan barang hak dan membatalkan barang batil, itu namanya uang perjuang. Nah, ini pentingnya mikir. Jadi ulama itu mulai dulu sudah kreatif. Nah, sekarang sudah banyak orang-orang khusyuk yang biasa di masjid khusyuk. Kalau ditanya zaman akhir rusak kabeh, wong soleh-soleh wis nyuap. Kalau orang soleh ini tidak nyuap ya tidak jadi. Kalau nggak jadi, mereka nggak ada yang jadi DPR, nggak ada partai Islam, habis malah Indonesia. Saya itu punya kenalan banyak pakar-pakar di Jakarta, itu cerita saya, "Pak Baha, Indonesia itu solusinya gampang. Kita ini punya Bali, punya Batam. Itu kalau Bali dimakaukan, Batam dikayakan Hollywood. Amerika kaya itu bukan karena hebat. Pornografi dijual, tinju di Nevada itu dijual, di Las Vegas dijual, apa saja dijual. Kalau tidak kaya itu gimana? Sementara Indonesia mau awur-awuran gitu sungkan partai Islam. Sebenarnya Indonesia gampang, kalau ingin kaya, Bali itu dikayakan Hollywood atau dikalahkan Makau, jadi kota judi. Batam dijadikan kayak Las Vegas. Itu transaksinya pasti triliunan. Orang kamane wong wudo dijual, judi dijual, orang tinju dijual. Tapi gara-gara ada partai Islam, nyari rumus solusi ekonomi itu yang enggak seperti itu. Akhirnya kangelan. Ya, akhirnya ra pati sugih. Tapi barokah tetap barokah partai apa? Yang menangnya caleg-calegnya rata-rata ya beli. Kalau udah beli habis. Saya bukan menghalalkan nyuap, enggak. Kalau nyuap tetap haram إلى يوم القيامة. Tapi kalau صورة المسألة seperti ini kamu mengatakan suap itu beda. Ini صورة المسألة yang tidak ada kaitannya dengan. Asal lawannya batil, kecuali lawannya sama-sama hak. Dua calon di kampung itu soleh sama soleh. Ini yang soleh bayar nggak boleh karena siapapun yang jadi soleh itu tidak boleh. Makanya kalau cari musuh yang dolim biar halal ya. Sekarang ya seperti itu. Kamu biasa heroik, biasa ngasih kiai kamu, ngasih hadiah kamu, biasa ngasih ibu kamu uang. Ternyata ibu kamu setelah kamu kasih uang, dikasihkan adik kamu atau kakak kamu yang nggak pernah kerja, terus kamu marah-marah, ini tidak adil. Saya yang memberi nggak dikasih, ini yang nggak kerja dikasih terus. Loh, kamu biasa jadi pahlawan kok turun kelas menjadi apa? Pasien. Kamu milih jadi pahlawan apa pasien? Pahlawan. Jadi sebetulnya faham-faham ekstremis ini dari kegoblokan. Dari kegoblokan berpikir nubuwah sehingga tidak punya rasa ibadah. Lah, ini yang menjadi orang-orang ekstrim. Jadi korban pertama ekstremitas itu bukan sahabat tapi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yaitu Nabi dibilangin oleh mereka, "I'dil ya Muhammad, kamu kalau bagi harus adil." Pikiran mereka kalau adil sama rata sama. Jadi kalau pakai pikiran itu, saya minum di sini itu haram. Mau ndak ikut bikin kok minum. Enak tamu, teko-teko mangan, sing masak kangelan urung. Itu jadi dan bareng. Itu sama seperti kasusnya Bahram Al-Majusi itu. Dia itu seorang raja kaya, punya anak cantik. Dipikir-pikir, anakku ayu dirabekno liya rugi, sing gedhekno aku, sing rumat aku dirabi wong liya. Maka dia berpikir mau dinikahi sendiri. Karena tadi melihat Mas Nadiem kayak orang Kenya tadi, apa Nigeria, Nigeria. Malah gak layak itu maksudnya orang. Ini Mas Nadif ini termasuk harus mendukung gerakan tidak ekstrim. Nyawanya masih itu karena barokahnya beliau agak-agak gitu. Tapi nggak sampai liberal ya, agak-agak pokoknya itu. Karena ketika ada gerakan ekstrim di Mesir, itu termasuk dia DPO. Ternyata setelah ada intelijen, beliau pas buka itu nggak makan dulu tapi rokok dulu. Wah, ini mesti orang sekuler, tidak ekstrim. Akhirnya nyawanya sampai sekarang itu barokahnya rokok pas iftar itu pas. Nah, tanya ini masih hidup, iya, Mas? Ya. Ya pernah sepuh sama saya. Jadi pikiran-pikirannya Bahram itu seperti itu. Walhasil akhirnya Bahram itu menikahi anaknya sendiri. Masyhur itu dalam cerita. Jadi ceritanya itu ada seorang wali tidur di Masjid Haram sama Rasulullah ditemuin gitu. Terus kata Rasulullah, "Salam saya untuk Bahram Al-Majusi." Ternyata dicari-cari nggak ada Bahram lain kecuali Bahram yang berdua, bahkan anaknya sendiri mau dinikahi. Ya cara berpikir karena seperti itu. Kalau kita berbuat banyak harus dapat. Itu bahaya. Bahaya sekali karena kalau dalam teori beragama itu al yadul ulya khairum minal yadis sufla. Kalau biasa ngasih ya ngasih saja, itu heroik. Itu bagus. Jangan biasa ngasih sekarang bermental apa? Pas. Makanya saya itu kalau ngajar di pondok yang dulu pernah saya belajar di situ atau yang pernah pernah sepuh itu dikasih itu bingung karena saya ya masih waras itu, jadi kalau dikasih itu bingung. Tapi banyak juga guru-guru yang dulu ngaji lama, setelah ngajar di pondok almamaternya nuntut itu, saya tidak tahu itu sudah ada agak-agak kayak itu tadi. Walhasil si Bahram tadi itu, ini cerita harus saya teruskan karena nggak boleh diputus. Dapat salam dari Rasulullah, ternyata di balik nakalnya dia itu pas mau bulan pertama, malam pertama itu ada seorang janda sepuh ke situ. Ganggu dia tentu ya. Ketika dikejar pulang lagi sampai tiga kali. Dia tanya, "Kenapa, Bu, kamu begitu?" Katanya, "Saya ini anak-anak saya kelaparan. Kalau saya pulang anak-anak saya nangis minta makan. Saya ingin minta Anda. Tapi setelah saya ingat Anda ini Majusi, saya mukmin, saya mukminah, saya pulang." "Ya sudah, Bu, kamu di rumah saja. Nanti saya kirimi makan." Dikirimi sendiri, padahal dia seorang raja, orang kaya. Barokahnya itu dia dikasih tobat sama Allah. Dan paginya ketemu tamu yang mengirimkan salam dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya Bahram ini menjadi muslim. Tapi intinya berpikir seperti tadi itu salah, bahwa kalau saya jasa banyak harus mendapat apa? Ini cara berpikir orang-orang Khawarij. Iya, saya pernah ditanya seorang dosen. Gus, saya ini kalau baca sejarah perang Badar atau perang Uhud, yang saya tidak nerima itu satu. Kenapa setiap ghanimah, harta orang kafir dan istrinya orang kafir kok disita orang Islam, dan yang perempuan jadi amat, kemudian juga digauli orang Islam? Yang hartanya orang kafir juga jadi asetnya orang Islam kok. Kok kayak garong? Dia tanya seperti itu sama saya. Terus saya jawab, kalau sampean ada garong dan kemudian bawa senpi, senjata api, kemudian garong Anda, penjahat Anda lumpuhkan, ya senpi itu harus Anda kembalikan. Monggo, penjahat ini kagungan jenengan beto wangsul. Karena ada milik Anda, harus dikembalikan. Wah, enggak bisa, Pak Pak, kalau saya kembalikan pasti dipakai jahat lagi, dipakai kriminal lagi. Ya sama, kalau asetnya orang kafir dikembalikan ke orang kafir akan menjadi aset kekafiran lagi untuk menghancurkan kita. Nah, perempuan juga sama. Perempuan itu alat produksi. Jika perempuan tadi dikembalikan ke orang kafir, maka kamu menolong populasi orang. Ya seperti itu. Paham? Makanya disita dalam perang loh ya, tapi dalam perang yang legal. Lah, itulah kenapa amat halal. Makanya di Quran itu إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمان. Paling enggak itu masih ada ulama atau pemikir atau ustadz siapa saja yang bisa memahami logika logika apa? Nanti kalau ulama ini sudah meninggal, orang akan mencibir Islam dengan cara mengatakan Islam itu jahat. Yaitu menyita hartanya orang kafir dan istrinya orang kafir setiap kali terjadi perang. Karena pemikiran ini pasti sama-sama kutubnya, sama-sama ekstrim. Nah, ini penting saya katakan. Makanya masyhur itu perdebatan Sayyidina Ali dan Muawiyah itu. Ini saya kutip sedikit. Ini ya sama-sama berpikir ekstrim, tapi ekstrim yang baik. Walhasil dalam satu kerja bakti di Masjid Quba, itu ada sahabat namanya Ammar. Ini di depan umum, ini penting. Kalau dalam ilmu hadis di depan umum ini penting karena nanti menjadi mutawatir. Beda dengan hadis yang Nabi ngendikan sama satu dua sahabat, namanya hadis ahadi. Di depan umum Nabi guyon gini sama Ammar, "يا عمار ويحك تقتلك الفئة الباغية." Ammar, kamu ini nasib kamu itu agak sial. Karena nanti yang membunuh kamu itu kelompok yang tidak apa? Benar. الفئة الباغية itu kelompok yang tidak benar. Itu disaksikan sekian sahabat. Walhasil suatu saat Ammar ini ikut perang dan ikut pasukannya Ali dan terbunuh oleh pasukannya Muawiyah. Seneng Ali. Walhasil Ammar ditemui sama Ali. "يا معاوية، الآن ظهر بأن فئتي حق وفئتك باغية." Sekarang kelihatan siapa yang benar. Saya yang benar, kamu yang salah. Kenapa? Karena Ammar kelompokku dan terbunuh oleh kelompok kamu. Padahal kata Rasulullah yang membunuh Ammar adalah kelompok yang salah. Muawiyah pinter sekali, dia jawabnya gini. لولاك ما قتل عمار. Ammar terbunuh karena bela-belain kamu. Kalau kamu tidak nyuruh dia perang juga gak terbunuh kan. Jadi kamu ikut andil terbunuhnya siapa? Ammar. Tapi apa kata Sayyidina Ali? إذن قتل رسول الله حمزة. Kalau teori itu Anda pakai, Rasulullah pun membunuh Hamzah. Sekarang Hamzah perang karena suruhan siapa? Rasulullah. Yang membunuh Hamzah siapa? Wahsy. Kalau teori itu Anda pakai, berarti Rasulullah pun membunuh Hamzah. Terus فسكت معاوية, terus Muawiyah diam. Jadi fikih pun tuh diputuskan lewat pikiran ekstrim. Tapi bukan ekstrim yang merugikan orang lain. Ya, kalau merugikan orang lain namanya sudah لا ضرر ولا ضرار. Dia menyalahi aturan itu. Makanya saya pernah ngaji di sini dulu ketika tahun kemarin. Fikih-fikih Islam itu punya rumus itu ya gara-gara pikiran ekstrim sebetulnya. Saya pernah nyontohkan adalah orang tuh kalau sholat jenazah itu mayatnya di depan. Itu ulama fikih tidak ada yang punya alasan. Mau hanya bilang gini, هكذا وجدنا سلفا وخلفا. Mulai dulu kalau nyolati mayat ya jenazahnya di depan. Ya hanya gitu saja, tidak punya alasan. Makanya ulama lain mengatakan tidak apa-apa jenazah di belakang. Yang sholat di depan. Kenapa? فإنها ليست بمنزلة الإمام. Memangnya jenazah imam kok harus di depan? Itu ya tidak ada yang bisa bantah. Bagaimana mungkin harus di depan? Oh, enggak imam kok harus. Yang harus di depan itu imam. Jenazah itu imam apa enggak? Enggak. Terus alasan kedua sholat gaib. Kalau ada orang mati di Surabaya, Mas Nadib di sini, sholat gaib boleh enggak? Boleh. Jenazahnya di depan apa belakang? Belakang. Di belakang kan? Berarti harus enggak jenazah di depan? Ya dia mau ngakeh yang jelas kalau itu. Lah, ini contoh-contoh kecil. Nah, orang Khawarij itu orang yang paling tidak mau menerima otak atik seperti itu. Akhirnya jadi goblok bareng tadi. Ya makanya Rasulullah pun jadi korban yang Khawarij. "Muhammad, kamu harus adil." Karena pikiran mereka adil itu yang memberi banyak ya dapat banyak. Kalau pikiran nubuah tidak seperti itu. Kalau yang biasa memberi, biasa heroik, biasa baik, ya biar tetap biasa memberi. Jangan dilatih jadi apa? Fasik. Ini mungkin adik-adik juga agak keberatan, tapi harus dilatih. Makanya saya itu jadi kiai itu ya mulai kecil anaknya kiai, putu kiai. Saya itu yang mulang tuh seneng. Saya tidak pernah terlintas dikasih santri atau dihormati, ya enggak. Mungkin sampai mati ya enggak terlintas. Ya pikiran saya sederhana. Biasa mulang pahlawan malah sekarang pasien itu malah kayak cemen, kayak turun kelas itu. Jadi saya terus, iya enggak kepikiran sama sekali. Loh, kalau saya minta sama Allah karena itu atasan saya. Makanya ada ulama yang ekstrim gini, ini kisah nyata. Ada ulama alim datang ke seorang raja, rajanya ini soleh padahal. Ternyata pas raja itu berdoa, "Ya Allah, saya kasih ini, kasih ini." Padahal ulama tadi itu mau mengajukan proposal. Mau minta apa gitu. Terus dia pulang ketika ditanya, "Pak Kiai, kenapa pulang?" "Ternyata raja itu minta zat yang sama yang saya mintai. Kalau raja saja masih minta, ngapain saya minta raja? Saya akan minta zat yang dimintai raja." Terus pulang dia. Wah, itu ya pikiran ekstrim, tapi bagus ekstrimnya. Saya akan minta zat yang dimintai raja. Kalau sampean kan enggak, uteke saya les, sholat dienteni, tetap jaluk. Oh, orang mikir seperti itu. Memang salah didik, salah itu tadi. Nah, ini harus dilatih. Masyhur itu ketika Nabi pas apa Fathu Makkah itu orang-orang Ansor komentari Nabi gini ketika Nabi sangat happy di Mekah, sangat enjoy di Mekah, kata orang-orang Ansor, أما الرجل فأدرك رأفة في أهله وألفة في عشيرته. Namanya orang pasti happy kalau di kampung halaman. Jangan-jangan Rasulullah itu nanti hidup di Mekah lagi karena Mekah sudah dikuasai orang Islam. Beliau pasti kangen sama keluarga, sama Mekah. Tapi ya sama, ketika Rasulullah mulai mengasih-ngasih itu, orang-orang Quraisy dikasih banyak, orang Ansor juga pikirannya seperti itu. Baru orang Ansor dilatih pikiran nubuah, yaitu tadi. Mereka itu dapat kambing, dapat sapi, terus pulang. Kamu mendapat saya, milih mana? Milih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sekarang kamu saya balik. Kamu punya kiai, kamu bisa memberi hadiah, memberi beliau. Suatu saat kiai Anda ini kaya raya, terus sering ngasih orang-orang yang nggak pernah berjasa. Kamu nggak pernah dikasih. Itu kalau pakai pikiran Khawarij, kiai ini salah karena ngasih orang yang tidak apa berjasa. Tapi kalau kamu pakai pikiran nubuah, enggak. Alhamdulillah saya tetap istiqomah memberi kiai itu. Dan alhamdulillah nggak dibales. Semoga balasannya di akhir. Ya sudah seperti itu. Kalau pakai pikiran gengsi tadi seperti itu. Masa biasa memberi sekarang posisi diberi. Saya rak turun apa? Kelas. Jadi sebetulnya pikiran ekstrim itu boleh, tapi untuk yang seperti ini bukan ekstrim yang tadi. Makanya ini disebut al-hujat. Al-hujat itu satu logika yang bisa mematahkan asumsi, asumsi awal. Ini saya harap santri-santri matolek, putra maupun putri, berpikir seperti ini. Sehingga sama. Jadi misalnya sekarang dibalik. Kalau ada orang NTT yang masih non muslim, itu orang kafir yang harus dibunuh atau orang kafir yang harus didakwai? Mesti pikirannya itu kalau Nabi itu ya semua yang didakwai Nabi dulu orang kafir. Nah, ketika Nabi di Mekah itu pertama ketemu orang kafir itu dibunuh atau didakwai? Didakwai. Ya berarti pilihan sekarang ya didakwai, bukan dibunuh. Lah, soal perang, perang tuh beda dengan membunuh. Ada janjinya, ada macam-macamnya, terus nggak ada solusi itu baru ada apa? Jadi kalau sudah dibalik-balik gitu, makanya kata ulama-ulama, Khawarij itu pasti salah. Pasti salahnya adalah kalau orang tidak benar ya dibenarkan, bukan dibunuh. Kalau setiap orang kafir dibunuh, Nabi kapan jadi nabinya? Karena orang kafir habis. Jadi metode bil hikmati ada, mauidhatul hasanah ada, karena orang kafirnya sudah apa? Mati. Terus, pertanyaan kedua, kalau Nabi harus ekstrim, ngapain yang ngawal Jibril? Halnya Israel lebih efektif. Jadi kalau sama-sama ingin ekstrim, Nabi itu nggak usah dikawal Jibril, kan enggak efektif kan? Harusnya yang ngawal itu siapa? Israel. Kan nggak repot. Nah, jadi saya mohon, ini saya cerita. Jadi korban pikiran ekstrim itu bukan siapa-siapa. Pertama itu Rasulullah. Akhirnya Rasulullah menjelaskan, ya beginilah cara berpikir. Jadi saya kira demikian. Nanti mungkin kalau ada tanya-tanya, ada pertanyaan. Yang jelas kalau seputar ekstremitas itu bisa bisa latihan ya. Sebenarnya bisa latihan di fikih. Karena fikih ini cerminan dari pikiran ulama. Ya, cerminan dari pikiran apa? Ulama yang tidak tekstual. Ya, seperti gini ya. Tasaddaqa Rasulullah so'an min tamrin au so'an min aqitin. Ketika zakat fitrah itu Rasulullah mengeluarkan satu so' tamar. Tamar itu kurma. Kalau nurut tekstual berarti zakat fitrah harus pakai kurma. Tapi semua ulama sedunia mengatakan quti ahlil balad. Hanya dalam konteks Indonesia ya pakai apa? Beras. Berarti kata tamar diganti qut. Diganti apa? Qut. Jadi orang itu jangan diajak goblok bareng. Masa Nabi ngendikan tamar harus apa? Makanya saya pernah debat. Pak, Nabi itu cingkrang. Kenapa orang-orang itu rata-rata tidak cingkrang? Saya bilang, Nabi itu hidupnya di Mekah. Kenapa Anda hidup di Indonesia? Iya, Nabi itu hidupnya di Mekah. Terus saya tanya lagi, Nabi itu hafal Quran, kamu udah hafal, saya hafal Quran. Kalau cingkrang gampang, karek ngetok kata saya. Iya, kalau anak sunnah Rasul, Nabi hafal Quran, enggak? Hafal kan? Berarti kalau ikut sunnah Rasul, hafal Quran. Jangan cingkrang tok, ya hafal apa? Ya sama poligami juga gitu yang tadi diceritakan Mas Nadif itu. Nabi itu poligami setelah Khadijah meninggal. Apa mereka mau nunggu istri pertama meninggal? Kalau ingin persis loh, kalau ingin persis nunggu istri pertama meninggal. Ah iya. Tidak mau juga kan. Ya biasa saja lah. Pokoknya yang dihalalkan syariat ya kita bilang halal, yang diharamkan kita bilang apa? Tidak usah sok suci si sunnah Rasul. Saya punya banyak cerita. Abu Bakar itu dulu sering menghindari sunnah Rasul. Dulu Rasulullah itu kalau ada orang minta ya dikasih. Ketika era Abu Bakar bikin Baitul Mal. Ketika ditanya, ini zaman Rasulullah tidak ada. Kata Abu Bakar, huwa Rasulullah. Beliau itu Rasulullah. Mbok gak dimanage ya negara tertib. Umar bikin pasukan, pasukan itu diangkat negara. Kalau dulu zaman Nabi yang ikut perang baik, yang tidak perang namanya munafik. Era Umar enggak, militer itu ditunjuk. Ya digaji pakai Diwanul Murtaziqah. Ketika ditanya, kenapa ada kayak Rasulullah? Huwa Rasulullah, mbok tidak tertib pun tetap negara stabil. Karena ada karismanya. Jadi kadang-kadang dalam banyak hal itu kita malah tidak boleh persis Rasulullah karena kadang banyak khususnya. Yaitu contoh yang paling masyhur di fikih ya kayak Nabi itu nikah 9 itu khususnya. Dalam strategi juga sama. Dalam strategi memanage negara juga sama, banyak sahabat yang punya ide yang zaman Nabi itu tidak ada. Ketika ditanya, kenapa tidak persis Nabi? Katanya huwa Rasulullah. Ya Rasulullah itu meskipun seperti itu, meskipun tidak tertib secara rasional, tetap dikawal wahyu. Makanya negara baik-baik saja. Kalau saya ini hanya Abu Bakar, kalau enggak ya repot. Umar ya sama, bikin Diwanul Murtaziqah. Utsman juga sama, di manage negara. Sayyidina Ali juga di manage. Kalau Nabi enggak. Tapi tidak apa-apa karena ada karisma. Sama tak cerita nih masalah zakat yang masyhur. Orang paling bakhil sekalipun, paling kikir sekalipun itu zaman Rasulullah bayar zakat. Karena pikirannya setelah zakat dikasihkan Rasulullah mendoakan. Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim. Inna sholataka sakanun lahum. Era Abu Bakar enggak. Sorry ya Bapak Bakrin, dulu kita zakat sama Rasulullah karena didoakan beliau. Kamu hanya Abu Bakar, saya enggak mau zakat. Ya sama lah seperti orang dipimpin ulama-ulama karismatik, orang dipimpin Badola itu enggak usah metai, santri sudah nurut. Dipimpin Usman Nazif gak bikin pelaturan, habis pondok. Kalau enggak ngancam, enggak gini, ditakzir, enggak gini, habis. Zaman Mbah Dullah dehem tok santri wedi. Mas Nadif dehem. Oh, enggak. Nah, makanya Rasulullah itu tidak banyak bikin peraturan. Rasulullah itu kalau mau perang itu hanya bilang sahabat, "Saya besok ditantang Abu Sufyan di sini. Saya mau perang." Oh, itu sahabat ikut semua. Orang melihat wajahnya, melihat karismanya sudah tertarik ingin menyelamatkan beliau. Kita-kita tidak akan ridho Rasulullah keluar sendiri. Kalau Abu Bakar ya enggak. Pertama Abu Bakar pidato sudah sopan. "Saya memimpin kamu. إني قد وليت ولست بخيركم." Saya ini mimpin kamu, tapi bukan berarti saya yang terbaik. Jika saya benar, maka dukunglah. Kalau salah, ingatkan. Itu pertama orang-orang bilang apa? فوالله لأقيمنك بالسيف. Nanti kalau Anda salah, tak ingatkan pakai pedang. Ya karena hanya Abu Bakar, bukan Rasul. Sehingga diaturlah, ini ada militer, ada pengawal, ada baitul mal. Era Umar lebih modern lagi, ada Diwanul Murtazikoh, ada macam-macam. Ya Rasulullah nggak ada. Nah, sekarang orang sithik-sithik muni sunnah Rasul, padahal ada sunnah Rasul yang khasnya Rasulullah sebagai nubuah. Ya khasnya Rasulullah sebagai apa? Coba Nabi itu istrinya sembilan, semuanya cerita tentang tahajudnya Nabi, witirnya Nabi. Apa kira-kira Mas Nadif kalau punya istri empat ceritanya tentang tahajudnya Mas Nadif? Kan enggak. Nah, jadi saya mohon, nah, sebetulnya pikiran-pikiran ekstrim itu karena enggak mau belajar. Enggak mau belajar. Kalau mau belajar itu, kata Imam Ghazali itu dalam kitab Imla, Al-Imla fi Isykalatil Ihya itu. فالمعاني أوسع من العبارات. Yang namanya ma'ani itu أوسع من العبارات. Jadi yang فالمعاني أوسع من العبارات. Jadi yang namanya makna itu lebih luas من ال apa? عبارات. Nah, ini contoh yang paling nyata ya Sayyidina Ali. Ketika Sayyidina Ali perang sama Muawiyah, itu Sayyidina Ali bilang, "Sebaiknya Muawiyah kirim delegasi, mediator. Saya juga kirim media." Terus orang-orang Khawarij karena tadi tekstual. ما هذا يا علي. Ini apa ya Ali? لم يوجد في كتاب الله. Aturan mediator itu tidak ada di Quran. Bahwa kalau kita perang harus ada mediator itu tidak ada. Terus Sayyidina Ali baca ayat وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. Jika lelaki dan perempuan, suami istri terjadi شقاق, terjadi konflik, maka suami kirim satu mediator, yang pihak perempuan juga kirim mediator. Terus Sayyidina Ali ngendikan وأمر محمد أعظم من أمر رجل وامرأة. Urusan umat Muhammad lebih serius ketimbang urusan hanya sekedar suami dan istri. Maka kita butuh hakam, butuh mediator. Baru 4000 orang Khawarij tobat ngikuti pikirannya Sayyidina Ali yang tidak tekstual. Sama seperti zaman Rasulullah. Ketika Rasulullah mau perang Badar, "Saya ini mau perang Badar," kata Rasulullah. "Musuh saya itu 1000 lebih. Kalian hanya 313. Apa kita teruskan?" Itu sahabat langsung bilang gini, saya itu hafal teksnya. إذن لنقول لك كما قالت بنو إسرائيل فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. ولكن اذهب أنت فقاتلا إنا معكما مقاتلون. Ini kelihatan sekali bahwa para sahabat sudah ada tekstual. Orang-orang Bani Israel ketika melihat Musa katanya sakti dan orang dekat Allah, itu cara berpikir orang Bani Israel gini. Walhasil ada perintah supaya Musa itu merangi kaum Jabarin. Orang Jabarin ini gagah-gagah. Pikirannya orang Bani Israel, "Musa kami itu sakti dekat Allah. Ya sudahlah, sama Allah saja sana, tak tunggu di rumah kabarnya." Itu kan sama dengan santri medit, roh kiai ini sugih, kiai ku sugih, ora usah tak pikir, kan seperti itu. Ya sama seperti itu. Nabi ku kekasih Allah, mesti perang menang, ora usah tak ewangi mesti menang. فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Ya sudah, kamu berangkat saja sama Tuhan, tak tunggu di rumah. Tapi apa kata para sahabat Ansor ketika Nabi minta supaya mereka dukung di perang Badar? Langsung bilang, إذن لنقول لك كما قالت بنو إسرائيل. Kita tidak akan bermental kayak Bani Israel. Ini tekstual apa? Enggak. Mereka punya mafhum, punya pikiran. Cara Mas Nadif punya kreatif. Bahwa ini mental yang bejat, kita tidak akan meniru seperti itu. Sahabat. Jadi dulu sahabat itu makna di Quran juga ada tekstual. Jadi bisa memahami. Nah, sekarang orang memaksa semuanya harus tekstual. Ya, meskipun tadi jangan terlalu liar terus menjadi liberal. Tapi saya tidak tahu kalau contohnya Mas Nadiem tadi pakai kondom istiqoroh, tidak tahu itu pikirannya pikirannya Cil apa Mas Nadiem, tidak tahu saya itu tidak tahu kok sampai sembeling itu saya tidak tahu itu. Oh, lagi juga kalau tidak bisa nyontohkan yang di luar itu, saya itu ya tidak tahu. Mulai dulu ilmunya yang seperti itu terus. Ya tidak tahu lagi. Jadi mulai dulu zaman Nabi pun itu sudah ada pikiran-pikiran seperti itu. Jadi tekstual atau harfiah itu ya enggak. Nyatanya sahabat langsung bilang إذن لا نقول لك كما قالت بنو apa? إسرائيل. Jadi ini saya kira demikian, nanti kalau apa ada yang tanya, monggo. Itu ibadah sing ringan-ringan mawon. Tapi dadekno mlebu swarga. Terus kalau badhe cerita siji madhab Hasan Syadzili. Terus Hasan Syadzili niku thoriqoh sing dianut Gus Wafi. Kula nggih beberapa kali dapat ijazah saking Mbah Mun, saking bapak kula. Di antaranipun nggih pesen teng Gus Wafi, sebagian lewat kula ziarah teng Barozak nggih. Barozak Termas. Abul Hasan Asy-Syadzili itu nate pas teng dalem ditamoni pemuda. Pemuda niku ngrutu. Di kampung kami banyak maksiat, di kampung kami banyak kesalahan. Niku sepundi? Jawab Abul Hasan Asy-Syadzili niku ringan. Sing jelas mboten Sragen. Contohnya mboten Sragen. Sajane nggih persis, tapi zaman niku dereng ngeten Sragen. Kok tenggen kula kathah maksiat ngeten-ngeten. Jawab Abul Hasan Asy-Syadzili enteng ngoten. من أحب ألا يعصى الله في أرضه ألا يعصى الله في أرضه فقد أحب ألا تظهر مغفرته وألا تظهر شفاعته صلى الله عليه وسلم. Jadi wong bayangno donya ora ana salah iku padha karo ora kepengin roh ghafure Allah Subhanahu wa taala. Mulane mazhab Syadzili paling bandel, ngurusi wong bandel paling bandel ya mazhab Syadzili. Nek kiai Syadzili ya iku ora umate macam-macam. Mulane teng Indonesia niku penak, sing ketunan putih seneng Nabi, sing ireng nggih seneng Nabi, sing ra ketunan nggih seneng Nabi. Mulane setan iku bingung. Nyangkane sing seneng Nabi ketunan putih tok, sing seneng ketunan ireng ya seneng Nabi, sing ra ketunan ya seneng Nabi. Sing lakenan ya seneng Nabi. Jadi kelompok itu kathah sangat. Ini penting kula aturaken mergi madhab Syadzili niku pancen dados pembanding madhab Sayyid Abdullah Al-Haddad. Madhab Abul Hasan Asy-Syadzili niku sing paling masyhur diriwayataken dening Sahibul Hikam. Mergi Ibnu Athaillah As-Sakandari muridé Abul Abbas Al-Mursi, Abul Abbas Al-Mursi muridé Abul Hasan sinten? Asy-Syadzili. Niku madhab ingkang bener-bener jadi pembanding. Mergi teng bab husnudzon niku beliau itu pakar. Orang itu bisa يرجو الله واليوم الآخر. Orang itu bener-bener dibikin nyaman mbek Allah, mbek Rasul. Misalnya ngeten, sampean sowan Allah iku kudu arep-arep disangoni. Kena arep-arep disangoni berarti nganggep Allah iku medit. Mulane tomak niku penting. Tapi mbek Pangeran, aja mbek wong, tapi mbek Pangeran. Dados لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Riyen niku zaman kula alit. Niku anggere ana santri lunga iku sangu sak umbalan. Mergo yakin kiai iku nyangoni. Lho, diyakini nyangoni iku keren, berarti diyakini lomo. Lho, kok yakin mlebu neraka berarti nganggep Allah gak Rahman Rahim. Mulane yakin mlebu napa? Swarga. Mau modal urun maulid sak dirham, ora urun malah entuk. Terus niki wis rontok-rontok salah, tapi muga-muga disepuro Pangeran. Nggih wau. Nak sampean bener niku sifat ghafuri Allah nganggur, nggih. Kersane efektif ana sing salah. Mulane wonten cerita wonten tiyang teng Multazam donga, "Ya Allah, kula paringi mboten nate salah." Iku jawabe Pangeran, فأين أضع غفراني. Wong ora tau salah sifat ghafur iku nganggur. Niki cerita sing sampean aja niru kula. Niki cerita cerita ilmu. Niku mazhab Abul Hasan napa? Asyadzili. Benten mazhab Sayyid Abdul Al Haddad itu jalure khauf. Jadi mak dosa gede apa cilik? Ora ana gede, ora ana cilik. Kowe aja delok sing mbok dosani, aja delok dosane, tapi delok sing mbok dosani iku sapa. Misalnya Gus Wafi ngutus santri teng mriki, "Cung, cung, tukokno rokok." Rokok itu barang makruh misal. Mestinya kan santri oleh bantah, "Niki kiai ku piye to, barang makruh kok kon nuku?" Tapi masalahnya arah dituruti ya gelo tenan. Jadi aja delok kongkonane iku penting ra penting, tapi mukhalafah iku سبب الفراق. Misalnya kados kula niki, teng mriki kan wonten botol minuman. "Cung, pindah rene," itu kan barang sepele. Terus sampean takok, "Urgensinya apa ya harus di Pindah iku santri mangkel to. Ya dipindah wae, pokoknya sing penting nurut. Itu cara pandang Said Abdullah Al Haddad. Kowe aja geman bantah Pangeran senajan to perintahnya sepele. Piye-piye mukhalafah ngono iku jenenge nentang. Nah, cara pulasan saya itu nggih mboten, barang gede mbek cilik kudu ono bedane. Wong ana kabair, ana saghair. Masa WA janda beda mbek goncekno, ya kudu beda. Wong WA tok kok padha mbek napa? Goncekno, ya kudu beda, kudu ana saghair, kudu ana napa? Kabair. Tapi cara Said Abdul Haddad mboten, delok sing mbok maksiati ku sapa. Sehingga khazanah kita niki penuh dengan ilmu. Mulane terus wonten bab ijtihad. Ijtihad niku ruangannya luas sekali. Ya kula bolak-balik nyontokno. Kula sakniki kan jare wong akeh kiai gede. Jare wong akeh kula niku kiai gede. Nek diundang manakiban tangga yo bingung. Ora teko sawangane kiai gede sombong, diundang wong cilik ora teko. Teko iku mahjubno kiai sing ora tau payu. Gue bingung. Nyatane kula ora teko nggih do matur nuwun, matur nuwun Gus. Athok kula mboten lakon. Nah, kula teko kan mesti ordere teng kula mboten. Cara sing entuk pitik gede nggih kula, salam templek gede nggih kula. Berhubung kula ora teko, ngresiki tiyang kathah. Saiki misalnya tentang takok, kiai gede diundang musola cilik, itu kesunatan teko apa makruh teko? Cara ijtihad, cara sampean, makruh teko napa kesunatan? Kula misalnya diundang ning Sragen ning musola Penceng. Kula niku sunat teko napa haram teko? Haram ya, bener lagi kayak haram ya. Setuju haram. Mergo mahjubno ya haram, setuju itu ijtihad. Ijtihad itu ranahnya itu karena nggak bisa ditebak. Ijtihad itu nggak bisa ditebak. Kalau gak ada cerita kata tentang ijtihad niki, betapa umat Rasulullah umat sing bejo, pilihan-pilihan ijtihadnya dibenarkan. Masyhur tenggene cerita Bani Quraidah. Nabi ngendikan, engkok kowe ojo geman sholat Asar kecuali sampai neng kampung Bani Quraidah. Ternyata kurang 2 kilo atau 3 kilo matahari itu mau terbenam. Sebagian sahabat sholat sebelum sampai Bani Quraidah karena takut sampai Bani Quraidah sudah qodho nopo? Asar. Sebagian tetap sholat di Bani Quraidah meskipun sudah qodho Asar. Ketika lapor Nabi, semuanya dibenarkan. Semenjak itu ada pintu sing darani pintu nopo? Ijtihad. Mulane kula bolak-balik cerita, wonten kiai nak tangkok, "Cung, kowe ngaji mbek sapa?" "Ngaji kalian tiang niki." "Kiaimu tau nangis mboten?" "Lereni ngaji mbek kiai ra iso nangis, berarti atine atos." Nak Abul Hasan Asy-Syadzili takok, "Cung, kowe ngaji mbek kiai sapa?" "Kiai fulan." "Tau guyu?" "Mboten nate." "Lereni, kiai ra iso syukur mbok jeni. Kiai ra iso syukur kok mbok jeni." Karena itu masalah ijtihad. Dia masalah nopo? Ijtihad. Ijtihad itu polanya enggak jelas. Wonten kiai ora gelem mulang wedok nggih kathah, alasane wedi fitnah. Wong pancen iman pas-pasan mawon, nomor wong ayu ya bingung. Tapi nak diwalik, nak kiai ora gelem wong mulang wong wedok, terus yang mulang wong fasik, aliran sesat, itu ya repot. Kowe ngerasa paling gak sesat. Ya sudah seperti itu masalah-masalah apa? Ijtihad. Nah, kalau tak cerita saat ini, balik cerita tentang Burdah. Burdah itu nak ngelem Kanjeng Nabi. Niku pancen dielmoni tenan. Kalau niku Burdah, Barzanji, Diba niku setengah hafal. Pancen riyen mbah kula, buyut-buyut kula niku pesene ken hafal Diba, hafal Barzanji, hafal Burdah. Nggih mboten ngengken ngapal loh, tapi karena sering baca akhirnya hafal. Kalau beri beberapa contoh, ngelem niku nak mboten dielmoni itu kualitasnya ada bagus, tapi kalau dielmoni itu kualitasnya bagus. Kalau beri contoh begini. Saya itu kalau pidato atau khutbah atau ngaji, apalah terserah istilah jenengan, atau ceramah. Jadi kalau seneng istilah ngaji, niku mesti ndak ikuti sing gampang mawon. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ajmain itu kalimatun fariqah bainana wa baina Syiah. Fa innana nukrimu jami'as sahabah. Ajmain itu kalimatun fariqah, kalimat pembeda. Kita Ahli Sunnah wal Jamaah akramu jami'as sahabah. Ada kelompok sing akramu sahabian wa ahanu sahabian akhar. Sehingga ajmain itu harus kita baca itu karena itu kalimatun fariqah, kalimat pembeda. Kata-katanya hanya ajmain. Begitu juga Barzanji. Barzanji itu nak ngelem Nabi niku wa ba'du fa aqulu huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib wasmu Syaibatul Hamdi Humidat hisaluhu saniyah. Karena ketika Rasulullah memaklumatkan jadi nabi itu, problemnya itu nasabnya siapa? Orang-orang yang di Palestina, di Israel, di Yordan, di Syam kalau dulu. Itu alamatnya nabi itu harus turunan Ibrahim. Ibrahim sementara orang Syam menurut pengetahuan orang-orang Yahudi Syam. Maka Syekh Barzanji menunjukkan dulu kalau nasabnya Muhammad itu ini. Terus sampai ورفعه إلى الخليل إبراهيم, terus إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه. Terus setelah itu, terus beliau ngendikan وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل نسبته ومنتماه. Terus ketika Barzanji dikarang itu sudah ada faham-faham yang seakan-akan babahnya Nabi itu ada masalah. Terus beliau ngendikan, ini Syaibatul Hamdi, Sayyid Abdul Muthalib itu orang yang ketika buka Ka'bah, buka Zam-Zam, saurip-uripe muji Pangeran. Terus banyak lagi وسمع في صلبه النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه. Mbah yang ini bahkan dengar ketika Nabi masih di punggungnya membaca tasbih. Terus sampai فأعظم به من عقد تألقت كواكب الدرية وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى. Nabi itu orang suci, makanya harus lewat rahim yang suci, harus lewat bapak yang suci, mbah yang suci, sampai إلى خليل الرحمن إبراهيم عليه السلام. Makanya terus dinazomkan نسب تحسب العلى بحلاه, terus تركوا السفاح فلم يصبهم عاره من آدم وإلى أبيه وأمه. Karena kabeh صونا لاسمه, semuanya itu untuk menjaga asmane Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Kemudian Burda membentuk itu dalam bentuk nazoman. Misalnya beliau ngendikan Rasulullah itu mutiara. Jadi ketika dakwah berpola ya baik, ketika tidak berpola juga baik. Beliau cara muji Nabi فالدر يزداد حسنا وهو منتظم. Namanya mutiara ketika diuntai pasti sangat indah. Tapi terus-terusannya itu وليس ينقص قدرا غير منتظم. Tapi namanya mutiara, mbok berserakan pun tetap indah. Jadi unik. Jadi ketika beliau muji Nabi, dakwah tertib pernah. Sholat tuh harus begini, harus begini, harus begini. Beliau sholatnya tumakninah, tertib. Tapi Nabi pernah sholat gak tertib, duhur tuh dua rakaat. Ngan ana kiai rodok lalinan ya ana sanad. Duhur dua rakaat. Tapi barokahnya Nabi duhur dua rakaat, diketahui cara sholat kalau salah itu gimana. Umpama Nabi sholatnya bener terus, itu akan kesulitan kita solusinya ketika ngalami nopo kesalahan. Makanya Nabi ngendikan ما كنت أنسى ولكن أنسى لأسن. Aku mestinya ra tau lali, tapi didesain lali biar bisa jadi sunnah. Wonten tiyang salate suwi maca surat Baqarah. Wonten tiyang badhe njupuk wedhuse lah cara Indonesia. Bareng kesuwen piyambake mufarokoh. Walhasil Muad matur Nabi, ini munafik, di tengah-tengah sholat kok mufarokoh. Si penggembala unta ini juga ngeklaim, ya Rasulullah, imam kita tidak bener, sholatnya kesuwen. Pikirannya wong rak belok imame. Ternyata Nabi gak belok sing ngangon. أفتان أنت يا معاذ. Wong imame wong Sragen, surat Baqarah. Wis pokoke kulo wae. Jadi Islam itu segampang itu, semudah itu. Sehingga wonten tiyang nu isane maca kulhu, rakaat lagi kulhu, saniyah nggih kulhu, pokoke kulhu. Sampai sok makmume iku mangkel. Waduh, si imam iki gak keren, mosok main apa? Kulhu. Dilaporno, ya Rasulullah, ini imam yang kau tugaskan di kampung kami ini amen maca kulhu mau. Ditimbali mbek Nabi, kenapa kamu baca kulhu terus? لأنها صفات الله, karena itu sifatnya Allah. Maka saya senang mengulang-ulang sifatnya. Terus kata Nabi, saya barusan dikasih wahyu Allah bahwa Allah mencintai kamu karena kamu mencintai surat kulhu. Nah, ini ijazah yang Sragen ini niku mawon. Nanti maca timbang maca إذا الشمس كورت bulet nang tengah. Jajal ampun aku tak tes sakniki. Kiai paling pinter teng Sragen kan maca إذا الشمس كورت di depan umum. Mungkin nak dhewean roh, tapi nang ngarepe Habib Doa, ngarepe Gus Wafi meriang nak muntir. Wah, ngoten niku kula ndek kanca niku imame level ya level desa, bareng imami teng kecamatan salat Id. Mersiapno surat تبارك الذي بيده الملك. Suwengi diapalo lanyah sampai ambek hafid. Ini nyatane ya malah klirune fatal, malah lali ra maca Fatihah. Saking semangate ben ketok imam keren maca surat napa? Tabarok. Jadi yo ribet. Jadi yo repot. Terus kula suwun. Seneng Nabi niku kados senenge para ulama. Niku nak nyifati Nabi niku gampang. Kula niki beto kitab Syarahipun Burdah kalian Syarahipun Barzanji. Niku kalau ngelem Nabi niku sederhana sih. Tapi itu yang mengena. Bisa ulang lagi, niku sing mengena. Misalnya dawuhe Imam sing aran Risalah Qusyairiyah. Tegene Bukhari, ini cerita Bukhari. Nanti semua nabi ketika di akhirat tuh nafsi nafsi. Jadi roh prahara kiamat itu mun gak dinyali mau muni nafsi nafsi. Nabi ini cek kober ngendikan ummati ummati. Ketika semua nabi ku pelo wis ra iso muji Pangeran, Nabi Muhammad di depan Allah tesih saged muji. Fa ahmaduhu bimahamida allamaniha rabbi. Ketika nabi lain sudah tidak punya nyali bilang alhamdulillah, Rasulullah masih punya nyali bilang alhamdulillah. Sehingga fa Muhammadun ahmadu min ghairi. Hampir semua ulama ngendikan ahmadu yang Muhammad itu af'al tafdil, fa Muhammadun ahmadu min ghairi. Ketika nabi lain sudah tidak bisa atau nggak punya nyali memuji Allah, Nabi Muhammad masih berani muji Allah ketika mahsyar. Karena logikanya begini, kira-kira pikirannya nabi-nabi ini wis kiamat, berarti amal harus ditutup lah, buku wis tutup. Tapi tak pikirannya Nabi Muhammad boten ngoten. Allah itu tidak diganggu oleh apapun, tidak kena atau tunduk sama konstitusi apapun. Sampean ra iso ketemu Allah, Allah ini pun akhirat, jenengan pun boleh macam-macam nih, pun tutup buku, boten saged. Rahmatnya Allah tidak bisa dibatasi oleh akhirat. Saya ulang lagi, rahmatnya Allah tidak bisa dibatasi oleh akhirat. Makanya Nabi tetap berani mengajukan syafaat meskipun sudah finish, sudah akhirat, tak sudah finish. Sehingga Nabi muji-muji Allah, akhirnya Allah ngendikan, ya Muhammad irfa' ra'sak wasal tu'tah wasfa' tusyaffa'. Sudah Muhammad, kamu minta apa tak kasih. Saatnya beliau minta hak nopo? Syafaat, disebut makomam mahmud. Dan ini kula waos kitab kersane orisinil niki, betapa sayangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam teng kita. Ketika nabi lain tidak punya nyali kecuali mikir dirinya sendiri, jadi aku punya ngendikan nafsi nafsi, Nabi Muhammad masih gak ada nyali ngendikan apa? Ummati ummati. Itu bukti bahwa Nabi itu nggak pernah nggak mikir umatnya. Wala saufa yu'tika rabbuka apa fatarda. Itu ini Nabi cek jawab, fawallah la ardo wa wahidun ummati finnar. Kalau engkau memberi saya sampai saya puas, maka saya tidak puas dan satu dari umatku masih menjadi ahli nopo? Neraka. Ini kalau waos nak sampean orang nangis ya kebablas ya. Ini cerita cerita betapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Niki jarang tiang maos niki, niki kula waos kersane tambah mahabbah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dados niki kula cerita ketika Rasulullah ketemu Pangeran teng Sidratil Muntaha, niku diredaksekno Burdah nggih, diredaksekno Burdah, fahusta kulla fakharin ghaira mushtarakin, engkau mendapat kehormatan yang tidak tersaingi. Fahusta kulla fakharin ghaira mushtarakin, jadi engkau mendapat kehormatan yang tidak akan tersaingi. Wajusta kulla maqamin ghaira mustahami atau wahusta kulla maqamin ghaira mustahami, dan engkau mendapat satu derajat yang nggak mungkin tersaingi. Mustaham itu nggak tersaingi lah. Walhasil ternyata derajat itu apa? Gini ku, ketika Rasulullah ketemu Allah Ta'ala teng Sidratil Muntaha niku Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha tangklet, ya Rasulullah, malladzi auha ilaika rabbuk idz qala fa auha ila abdihi ma auha. Qala ya Aisyah aturidina an ta'lami ma la ya'lamuhu Jibril wala Mikail wala nabiyyun mursalun wala malakun muqarrabun. Nggih, Aisyah, bagaimana mungkin kamu tanya sesuatu yang bahkan Jibril itu tidak tahu, Mikail itu tidak tahu, dan semua malaikat yang dekat maupun nabi yang jadi rasul semuanya tidak tahu hubungan saya, kedekatan saya dengan Allah membicarakan apa. Niku sing dimaksud Burdah, kaima tafuza biwaslin ayya mustatarin, wonten sing maca ayyi mustatarin, anil uyuni wa sirrin ayya muktatamin. Jadi Nabi ketika ketemu Allah di Sidratil Muntaha itu ada misteri yang hanya Nabi yang tahu. Nabi ini, ibu-ibu harus bangga, Sayyidah Aisyah jenenge bojo wani tangklet. Ambek Nabi, terus Nabi itu sing ngeles. Itu rahasia yang Jibril saja tidak tahu, Mikail saja tidak tahu, masa kamu tanya? Niki khasnya wong putri ini. Ya Aisyah, أسألك بأبي بكر إلى ما أعلمتني. Gimana cara Jawa, tak kandakno mertuamu nak gak gelem cerita. Terus kunane kuno niku nggih wong wedok niku saged ngancam. Jadi kamane ya ngancam. Aku lapor bapakku, aku digawa mulih, sampean ra bojo kamane. Ya rada ribet anjen ngadepi wong wedok niku rada ribet. Terus فقال, akhirnya Nabi cerita, tapi ya tentu tidak semuanya diceritakan. إني لما كنت قاب قوسين قلت اللهم إنك عذبت الأمم بعضهم بالحجارة وبعضهم بالمسح. Oh ya, ini halaman 63 62 teng kitab Hasyiatul Bajuri alal Burdah. Ya, kitab Hasyiatul Bajuri alal Burdah. Ya Allah, Engkau menyiksa umat-umat sebelum umat saya, sebagian بالحجارة وبعضهم بالمسح وبعضهم بالخسف. فما أنت فاعل بأمتي. Lalu yang akan kau lakukan untuk umatku itu apa? Reputasi jenengan sama orang-orang yang durhaka itu selalu menyiksa. Ada yang pakai batu, yang pakai di likuifaksi, ada yang pakai ini. Mosok umatnya kekasih jenengan podo ngoten? Jadi Nabi ku pun nego lah, nego supaya gak sama. فقال أنزل عليهم الرحمة من عنان السماء وأبدل سيئاتهم حسنات. Ndak, saya ndak seperti itu dengan umatmu. ومن سألني أعطيته ومن توكل saterusnya. Terus وفي الدنيا أستر على العصاة وفي الآخرة أشفعك فيهم. Orang-orang yang masih maksiat di dunia tak kasih hak tobat dan nanti di akhirat tak kasih hak syafaat. Engkau tak kasih hak syafaat. Mulane ini penting dingertosi bilih ukuran Nabi baik itu gampang nak sampean ngaji ngangge ilmu. شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. Sok syafaatku kanggo ngomong sing salah akeh. Wong Nabi ku ora melok dosa kok mikir nyafaati. Nak rapi apike wong ra mungkin. Wong sing dosa iku sampean, sing salah sampean, sing mikir solusine Kanjeng Nabi. Lho, wong kok apikane ngono iku gak mungkin ta mungkin. Wong sing salah iku sampean, sing diutang yang sampean, sing kasus sampean, sing mikir Kanjeng. Nah, itu cara ulama ngelem Kanjeng Nabi. Mulane خدمته بمديح أستقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم. Jadi aku ngelem Nabi iku sebagai bentuk ngelem sing dadekno dosaku ben disepuro Pangeran. Misalnya kita suka Alphard, muji Alphard, suka Innova, muji Innova, suka kebun, muji kebun. Sing ribet tuh nak suka hewan, seneng kucing, nggak ngelem kucing. Lho, bareng ngelem Kanjeng Nabi kok ora iso? Lane jare Burdah, aku iku ngelem apa tau iso, mosok aku ora tau ngelem Kanjeng Nabi. Makanya terus beliau hidupnya, kemampuan syairnya didedikasikan hanya nggo ngelem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya terus ngendikan ومه للخلاص خير ملتزم. Saya dedikasikan kecerdasan saya untuk ngelem Kanjeng dan Nabi dan itu solusi terbaik. Lalu nak ngelem Kanjeng Nabi kadang kebablasan sampai dikritik banyak ulama karena kebablasan. Gini masyhur beliau ngendikan ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تجلى باسم منتقم. Wonten naskah sing تحلى juga wau teng mriki diwaos napa تحلى napa تجلى? تحلى ya. Wonten naskah تحلى, wonten تجلى. Artosipun ngeten. Ya Allah, nabimu ini Engkau gelari nabi yang Ar-Rauf Rahim sebagaimana yang sering disebut Habib Ali Al-Habsyi. Jika nabimu itu Ar-Rauf Rahim, maka ketika Engkau mau menyiksa saya dengan atas nama Engkau Al-Muntakim, zat yang tukang nyiksa, yang menyiksa, maka gelar Engkau kepada Nabi yang Rauf Rahim itu kamu kemanakan? Jenengan kudu konsisten lho, kadung ngarani Nabi jenengan Raufur Rahim, maka sifat jenengan yang muntakim jangan pakai dulu, karena saya ini umatnya Nabi yang kamu beri gelar Raufur Rahim. Paham tuh jenengan? Maksudnya ya aja sida nyiksa, wong kadung mbok arani Raufur Rahim. Jadi ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تجلى atau تحلى باسم منتقم. Terus sekarang Burdah jenenge Muhammad. Allah kadung janji wong sing jenenge Muhammad ora bakal disiksa. Sebetulnya maknanya ya Muhammad Sayyidul Anbiya nih. Tapi ketika ono panggilan Muhammad ke depan, Muhammad gak boleh disiksa. Jeneng kula nggih Muhammad. Terus Burdah nu saking yakinnya ngendikan فإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا وهو أوفى الخلق بالذمم. Gusti, jenengan kudu eling nami kula niku Muhammad. Wong sing jenenge Muhammad itu ora oleh disiksa. Padahal maksudnya saya oleh disiksa kan Kanjeng Nabi Muhammad, tapi piyambake namine Muhammad. Terus ngendikan malih إن آت ذنبا فما عهدي بمنتقض من النبي ولا حبلي بمنصرم. Gusti, kula pun iman mbek jenengan. Iman itu nilainya tertinggi. Jenenge iman nilai tertinggi, maka iman nggak bisa dibatalkan hanya karena saya salah. Jadi Pangeran kok dirayu, dipeksa kudu ngakoni nek ini umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan in ati, lamun nekani ingsun, dzamban ing dosa, fama ahdi bimuntaqidin, maka perjanjian saya dengan engkau tidak boleh dibatalkan. Itu termasuk hebatnya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apapun salahnya niku tetap diakoni umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo termasuk kelebihan Nabi itu gak ada hak napa? Syafaat. Nggih, eling-eling, termasuk kelebihan Nabi itu gak ada hak napa? Syafaat. Meskipun kita tetap khawatir jenenge dosa ke istighfar, tapi aja dadi putus asa. Mergo napa? In ati dzamban fama ahdi bimuntaqidi minan nabiyyi wala habli bimun sorim. Terus niku cerita-cerita madhe ulama teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka milih kata-kata sing wong mate eling terus. Nggih, eling terus. Wau kados wau, faddurru yazdadu husnan wa huwa muntazimu wa laisa yanqusu qadran ghairu. Jadi dulu tuh pernah ada faham-faham sing cara zahiri hadis iku abai Nabi, bayi Nabi itu seperti ini cara zahiri hadis. Tapi Ahli Sunnah wal Jamaah terus pendapat bapak Nabi, bapak Nabi ku min ahlil jannah. Mergo apa? Wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaqah. Nabi itu orang suci, pasti lewat rahim-rahim yang suci. Minal aslabi thahira ilal arhamiz zakiyatil fakhirah. Itu logika yang dibangun sehingga terus mantep baru kayak wau mau dibak mau berjanji keyakinan wong Islam an nabi min abihi wa ila jaddi wa ila jaddi jaddi sampai Adam niku kabeh tarokus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummi. Begitu juga masalah iman. Soal misalnya ada pertanyaan ilmiah, lalu Ibrahim gimana karena nanya Azar, Azar itu kafir. Zaman ada Nur Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Azar belum kafir. Setelah intikal ke Ibrahim baru Azar kafir. Atau ada yang menjawab istilah abun di situ itu majaz, sebetulnya Azar bukan bapak kandung, tapi apa? Paman. Selalu ada jawaban ilmiah dari ulama-ulama Ahli Sunnah wal Jamaah. Tapi kalau pesen teng jenengan, sing penting niku maos diba berjanji nopo burdan ada satu dua bait yang jenengan tahu maknanya, sehingga nanti kualitas mahabbah kita, kualitas kecintaan kita pada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku tambah. Misalnya ngeten, kula kan nekuni tafsir ya. Ada ayat rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Niku hampir semua mufassir konsensus sepakat jeng ben nak wong Islam mlebu neraka. Niku sampean kudu donga, nak mlebu neraka muga-muga jejer wong kafir sing kecangkeman. Niku dinyek. Ah, jarene iman nekani mau oleh jutene neraka padha mbek aku. Apa meneh misalnya sampean hafal Quran jejer wong sing hafal, jare kapit kok ora mlebu napa? Neraka. Kudu ana sing ngenyek. Mergo Allah nu tersinggung sak ana wong sing napa? Ngenyek. Akhirnya Allah tersinggung. Niku sing diceritakno tiba. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Ora iso, wong dekne tauhid, apapun salahe wong dekne de tauhid, ora ngarah dadi ahli neraka selawase kaya wong kafir. La ja'altu, ora bakal gawe sapa ingsun, man akhlasa li bisyahadah, orang yang tauhidnya benar, kaman kadzdzaba bi, sebagaimana orang yang tidak bertauhid sama saya, adkhiluhumul jannata bi rahmati. Padahal Allah dilapuri malaikat, malaikatnya kira diprovokatif. Malaikatnya lapure wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna amalahum minadz-dzunubi ka amsalil jibal. Jare Pangeran wis timbang. Timbang sepundi, Gusti? Wanane salah tok. Reputasine salah tok. Ghaira annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna Muhammadar. Niku jawab Pangeran wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasoli kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Nah, lafat-lafat seperti ini kita akan punya harapan ketika ndelok umat sing carane iman tesih blepotan, carane sholat cek blepotan, carane zakat cek blepotan. Kita selalu punya harapan. Barokahnya iman, barokahnya mahabbah ning Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, mereka tambah hari tambah baik. Jangan beragama yang tidak punya harapan, karena agama ini bagi yang punya harapan. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir, bukan yang tidak punya harapan. Wong Kanjeng Nabi sekaruan nabi orang terbaik dilarani wong Taif, disiksa wong Mekah. Niku malaikat usul, kula siksane ya Rasulullah karena mereka menghina kekasih Allah. Mereka ada iman. Nabi masih punya harapan. Mungkin mereka ada iman. Tapi عسى الله أن يخرج بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله ولا يشرك به شيئا. Nak bapak ora iman, aku jek di harapan anak putune iman. Dan صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saniki kata bapak era poso, anaknya melok TPQ, barang poso juk gendong, akhirnya bapak izin melok poso. Bapaknya maca Quran ra tau, bapaknya nekani wisuda, anaknya hafid. Mulane bapak ora kena dibentuk, ya arep-arep napa? Anake. Nah, anake ora kena dibentuk, ya arep-arep putune nganti Imam Mahdi turun nang ngoten mawon. Pokoke agama niki لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Terus kula suwun sak napa madzhab Abul Hasan Asyadzali. Nggih pancen madzhab niku kathah, tapi kula suwun agama teng zaman akhir dawuh Mbah Mun kudu kathah rojae. Nggih mergi والذين آمنوا أشد حبا لله. Dawuh Imam Ghazali الرجاء يقدم على الخوف. Mergo roja dadekno mahabbah. Orang yang punya harapan itu lebih mudah mahabbah. Dan hubungan kita dengan Allah itu hubungan mahabbah. Ini والذين آمنوا أشد حبا لله. Sampeyan roh anake nakal kok hubungane putus asa, mesti maksudno. Tapi nek hubungane iso wae saiki nakal sok ben gak. Iso wae saiki goblok sok ben gak. Senajan to sok ben ra terbukti lah, sing penting hidup itu ada harapan. Nggih, sing penting hidup itu napa? Ada harapan. Kata ulama ngendikan أفضل العبادة انتظار الفرج. Apa-apa ibadah selalu punya napa? Harapan. Terus Indonesia yang seperti ini kita berharap akan lebih baik, akan lebih baik. Wong cilik kula niku sing jilbaban mau keluarga ketok. Sakniki kathah tiyang napa? Jilbaban. Cilik kula tiyang salat di masjid nggih mboten serame sekarang. Sampeyan ra iso grutu, tapi salat tok tapi atine ngene-ngene. Wah, yo ribet nak ngoten sampean nyoal ideal nggih ribet. Pira-pira gelem napa? Pira-pira purun napa? Salat purun teng masjid. Sama ndak usah memaksa ideal, wong kita ndak pernah napa? Ideal. Terus kula suwun lah, kula suwun cerita-cerita teng Diba', teng Barzanji bahwa Nabi صاحب الشفاعة, Nabi niku tiyang sing peduline napa ummati ummati. Jadi ketika Nabi lain mboten gadah nyali ngadepi hisab, nggih niku do muni nafsi nafsi, Nabi tesih gadah nyali mikir umate, ngendikan ummati. Carane apa? Muji Pangeran بمحامد علمنيها ربي. Lane dawuh teng ulama-ulama dawuh فمحمد أحمد من غيره. Makanya سمي محمدا mergo لأنه satu وسمه إذا وضعته محمدا لأنه ستحمد napa? عقباه وسمي أحمد لأنه أحمد من غيره. Ini hampir semua ulama ngendikan ketika teng mahsyar semuanya Nabi gak punya nyali untuk matur minta sama Allah, mergo wis kiamat berarti wis finish. Nabi tesih ada pikiran Allah itu tidak terhalangi oleh kiamat, Allah tidak terhalangi oleh akhirat, Allah tidak bisa dihalangi apapun, sehingga Nabi tetap wani jaluk Pangeran. Berarti mujine Nabi ku lebih lebih top karena tahu Allah itu tidak terbatasi. Nah, karena Allah tidak terbatasi, podo-podo Allah apikan, wis tak jaluk kanggo umatku sing mati على التوحيد. Berhubung Nabi ngoten terus Allah ngendikan يا محمد ارفع رأسك napa وسل تعط واشفع تشفع. Muhammad, kepala kamu angkat, kamu minta apa saya turutin. Terus Nabi minta hak napa? Syafaat. Seseorang bertobat. Dulu umatnya Nabi Musa ada yang menyembah anak sapi, عجل itu, harus tobat. Itu tobatnya ekstrim betul. Kalau tobat sekarang kan cukup istighfar sama istighosah. Kalau dulu enggak, ليقتل البريء منكم المجرم, yang terbebas dari dosa menyembah anak sapi membunuh yang terlibat atau pernah menyembah anak sapi. Makanya ayatnya apa? فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم. Ya, jadi orang-orang yang pernah menyembah anak sapi itu tobatnya apa? فاقتلوا أنفسكم. Sebab itu semua ulama berkewajiban menerangkan nasakh mansukh. Sampai Sayyidina Ali suatu saat ada mubalig atau ustadz itu ngajar di masjid ditanya, "Kamu tahu nasakh mansukh enggak?" "Enggak tahu." Terus kata Sayyidina Ali, "Berhenti jadi mubalig, lisensinya dicopot." Dicopot kemudian هلكت وأهلكت, kamu rusak juga merusak. Kenapa demikian? Logikanya begini. Semua nabi itu kan panutan. Saya ulang lagi ya, semua nabi itu panutan. Tapi kalau kamu tidak tahu nasakh mansukh, jangan-jangan kamu ikut nabi sebelum kamu, yang nasakhnya itu syariatnya sudah apa? Mansukhoh, sudah di nasakh. Itu kayak kasus Sunda Wiwitan itu. Itu gak mau punya Nabi Muhammad karena kurang keren, kurang sepuh. Nabinya langsung Nabi Adam. Resikonya adalah beberapa aliran sesat itu, aliran yang kurang benar itu, Zaman Nabi Adam kawin kan otomatis sama saudaranya. Lalu masa sekarang kita membolehkan kawin sama apa? Kalau sama Nabi Adam mau tidak mau. Karena yang cowoknya ya bin Adam, putrinya binti Adam. Lalu Allah bikin satu sunnah yang suami istri itu harus beda, yaitu satu kandungan itu melahirkan satu pasang. Dan boleh dulu memang pasangannya orang jelek itu orang cantik. Makanya agak sial itu yang perempuan-perempuan itu. Memang mulai dulu gitu. Kalau cantik itu kesunatannya dapat jelek. Nanti sama-sama masuk surga karena yang cowoknya ibadahnya syukur, yang ceweknya sabar. Itu nanti sama-sama. Nah, kebetulan si Kobil itu ganteng, ganteng sekali Kobil. Berpasangan dengan Labuda itu jelek, jelek, gembrot, pokoknya tidak cantik. Enggak lah, kebalik. Kobil itu berpasangan sama Iklimah. Jadi Kobil ganteng, punya adik kandung namanya Iklimah itu cantik sekali. Yang Habil itu ra pati ganteng, ra pati apa? Berarti yang Habil apa? Ya tidak pati ganteng. Berbarengan dengan Labuda juga tidak pati cantik. Nah, karena tadi ya berarti Kobil bareng siapa? Iklimah, Habil, Labuda. Maka untuk kawin ini nggak boleh satu kandungan. Jadi dulu karena nggak ada perbedaan ibu bapak, mau tidak mau beda. Yang penting beda. Yaitu akhirnya apa? Kobil dapat Labuda, yang Habil dapat Iklimah karena beda kandungan. Itu sudah cukup. Nah, akhirnya kan nggak terima si Kobil. Masa orang ganteng dapat orang jelek? Jadi mulai dulu itu maunya orang ganteng ya dapat orang cantik, nggak terima. Tapi Allah ngatur seperti itu. Akhirnya terjadi percekcokan. Nah, dulu itu semuanya itu religius, sehingga ukuran percekcokannya masih religi, yaitu ya gini saja, kita ngadakan kurban, yang diterima itu yang menang. Ya ternyata dalam apa kompetisi itu yang menang siapa? Habil. Akhirnya Habil jadi menikahi siapa? Iklimah. Kalau sekarang kompetisinya kan siapa paling kaya ya menang. Lebih gampang. Nah, kemudian bayangkan misalnya, ya saya ini menerangkan nasakh mansukh. Anda, kita semua sering ngomong, sering berkoar-koar, sering menyarankan atau mewajibkan para nabi itu panutan dalam semua perilakunya. Ternyata ada beberapa perilaku yang sudah dinasakh atau dihapus ketentuannya oleh syariatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka mengenali nasakh mansukh itu keharusan dalam ulumul Quran, ya. Makanya Allah mengatakan apa? ما ننسخ من آية أو ننسها pasti نأت بخير منها أو مثلها. Jadi saya nerangkan nasakh mansukh itu dua sesi. Satu sesi antar nabi, dua di internal syariatnya apa? Nabi. Sekali saja hari ini tok, sudah, setelah itu anggap pinter sudah. Kalau sudah jangan tanya lagi. Nah, ada beberapa lagi syariat yang masalah metode. Dulu Nabi Nuh itu dibolehkan oleh Allah saking mangkelnya sama orang kafir. Saya ulang lagi, orang kafir itu kan biadab sekali, nempat buminya Allah, makan rezekinya Allah, kemudian mengkafirkan Allah. Pikirannya Nabi Nuh, orang biadab gini nggak layak hidup, itu pikirannya Nabi Nuh. Kalau dia pakai militer, tidak punya militer, ya pakai langit akhirnya. Pakai kekuatan langit, beliau berdoa, رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. Ya Allah, mereka ini orang-orang kafir, padahal pakai bumi Engkau, pakai rezeki Engkau, matikan semua saja. Jangan sisakan satu pun. Karena kalau masih sisa, nanti anak turunnya ya gitu. Gennya gendo ya pasti melahirkan gendo. Gen ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. Kalau kamu sisakan pasti melahirkan generasi gendo lagi, kafir lagi. Dituruti sama Allah. Kecuali orang 80 yang ikut Nabi Nuh. Nah, orang 80 yang ikut Nabi Nuh ini selamat karena iman. Maka generasi yang sekarang ini termasuk saya semua ini semuanya turunan orang iman. Maka kita ini punya dua status. Satu, Allah kadang manggil kita ya Bani Adam karena faktanya kita turunan Nabi apa? Adam. Panggilan kedua adalah ذرية من حملنا مع نوح. Orang-orang sekarang itu pasti turunan orang yang ikut perahunya Nabi Nuh. Jadi nasab kita ini sudah steril, sudah tidak ada nasab lewat kafir karena yang kafir sudah habis. Semua orang sekarang itu turunan Nabi Nuh, yaitu disebut apa? ذرية من. حملنا معنا. Itu sekitar orang 80. Nah, oleh Allah Subhanahu wa taala syariat seperti ini pernah dituruti, yaitu akhirnya mereka mati semua kecuali orang 80 yang mukmin. Tapi uniknya Allah apa? Era Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, nabi kita Nabi Muhammad itu diutus rahmatan lil alamin. Ketika Nabi didustakan, diusir, disakiti, malaikat gunung, malaikat, beberapa malaikat sing ahli azab spesial eksekutor lah kira-kira gitu. "Muhammad, kamu bilang saja ke saya, kalau kamu ingin orang-orang Mekah, Abu Jahal CS, saya hancurkan." Tapi apa kata Nabi? "Saya berharap kalau mereka belum iman, anak cucunya iman." Karena bagaimanapun sperma ya, atau calon calon bayi atau calon keturunan itu kan ada في أصلاب الرجال atau في ظهور الرجال. Jadi kalau dalam ilmu agama itu gen manusia itu disimpan di apa, ظهور الرجال, apa, di punggung lelaki. Nanti dipindah ke أرحام النساء. Logikanya gini. Ini dengerin ya. Logikanya gini, misalnya Abu Jahal. Abu Jahal itu di situ ada orang namanya Ikrimah, itu anaknya Abu Jahal, itu orang mukmin. Akhirnya ya jadi orang alim. Abu Lahab itu di rahimnya, di apa, punggungnya ada perempuan namanya Darroh. Akhirnya juga orang apa? Mukminah. Saya berikan contoh. Khalid bin Walid itu anaknya Walid. Walid itu musuh besarnya Rasulullah. Tapi di punggungnya ada orang bernama Khalid. Ini dengerin. Nah, di punggung ini kira-kira Allah sudah tahu apa belum? Jawabannya sudah tahu. Artinya kalau ini mati atau kamu bunuh, kamu sebenarnya nggak bunuh orang kafir saja, bunuh calon orang mukmin yang sekarang masih bersemayam di punggungnya orang-orang kafir. Jadi bisa saja orang yang sedang kafir itu ada sekian apa, calon generasi yang suatu saat mukmin. Itu syariat yang diajarkan ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena kasyafnya Nabi, kasyaf itu satu kondisi di mana seorang Nabi itu dipertontonkan sesuatu yang nggak kelihatan. Itu dalam bahasa Arab kasyaf atau mukasyafah. Nabi dipertontonkan ternyata banyak orang kafir yang di punggungnya itu ada calon generasi mukmin atau muslim. Akhirnya Nabi gak berani. Jangan, jangan bunuh. Mungkin bapaknya ada iman, tapi anaknya iman. Betul, Abu Jahal punya anak Ikrimah, Abu Lahab punya anak Darroh, Walid punya anak siapa? Khalid. Itu mirip seperti kita. Bapak ora sholat, anak TPQ sholat, akhirnya bapaknya katut sholat. Banyak nggak di Indonesia? Bapaknya tidak bisa baca Quran, anaknya hafid. Nah, itu kalau bapaknya kamu habis, tidak ada yang meselin. Makanya biarkan hidup saja. Nah, artinya gini, andaikan tidak ada ulama yang menerangkan nasakh mansukh, dikira syariat Nabi Nuh itu أبدا مؤبدا, selamanya lama. Sehingga main teror sama orang kafir sah berdasar Nabi Nuh. Padahal kita sudah ganti Nabi. Yaitu syariatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam masyhur itu ketika Nabi ngendikan, "Saya tidak minta mereka dihukum, tapi ya Allah, saya minta اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون." Mereka kafir itu karena tidak tahu. Sehingga ada periode. Loh, kalau perang itu beda, perang itu konteksnya duel, itu tidak harus sama Abu Jahal, Abu Lahab. Ada penjahat mau bunuh kamu, kamu wajib perang nggak? Wajib. Penjahatnya meskipun muslim apa harus kafir? Meskipun muslim. Maka kata ulama fikih sebetulnya perang duel itu bukan syariat muslim sama kafir tok. Masih muslim sama muslim, misalnya ada orang mau merkosa istri kamu, terus dia pamit gini, "Saya muslim loh, beri hak loh." Nggak bisa. "Saya penjahat loh, muslim, jadi kamu nggak boleh merangin saya, ngelawan saya kan muslim." Nggak bisa, tetap harus dilawan. Makanya kata ulama-ulama fikih, pertarungan sama musuh itu tidak harus sama orang kafir. Orang muslim pun yang mengganggu kehormatan kita, misalnya mau merkosa istri Anda, itu harus dilawan. Makanya Nabi ngendikan من قتل دون ماله فهو شهيد، من قتل دون حريمه فهو شهيد. Orang yang mati karena membela kehormatan keluarganya atau hartanya, maka dia mati syahid. Dan penjahat yang mati ini مهدر دمه, diabaikan sehingga nggak kena qisas, membunuhnya nggak kena. Misalnya ada penjahat mau bunuh kamu, kamu duel menang, kamu nggak kena qisas karena ini مهدر دمه, diabaikan kehormatannya. Padahal dia muslim, apa? Muslim. Ini perlu. Jadi ini memang ngaji ini agak jelimet, tapi gampang. Kan kalau paham nggak paham selesai, jadi anggap aja selesai itu. Sehingga kalau nggak ada nasakh mansukh, maka orang. Selalu berpikir, pokoknya yang penting ikut Nabi. Lah, itu bahayanya kalau Anda tidak tahu detail, jangan-jangan syariat yang kamu ikuti itu syariat yang sudah berstatus mansukhoh, telah dicabut. Dan itu banyak. Makanya kata Sidina Ali ketika ada orang ngajar gak tahu nasakh mansukh, هلكت وأهلكت, kamu rusak dan merusak orang lain. Seperti tadi, pernah ada kawin itu satu turunan, yaitu era Nabi Adam. Masa kita sekarang kawin sama satu turunan? Kan nggak mungkin. Ya kan? Pernah ada membumi hanguskan orang kafir, yaitu syariatnya Nabi Nuh. Itu dihapus oleh syariatnya Nabi Ibrahim dulu. Yaitu Nabi Ibrahim menghentikan apa? فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. Ya, kalau orang ikut saya, ya Allah, ya pasti golongan saya. Kalau yang masih maksiat, masih balelo, saya berharap Engkau ampuni. Akhirnya banyak orang kafir tobat. Coba era Rasulullah itu semua orang kafir Mekah itu kafir. Nabi belum wafat. Itu sudah ada 114.000 mukmin semua.